kakasih syabdul qadirillah ikan bisa kasalia munjung bakti marinya langsung malam kalau yani pun seke para wali menjaga mati pira-pira sake para wali kamagung rekesadaya ingkang manfaat kabeh kana ingkang sampun kinarindra ing nyawang ini saking waliyullah dongeng jaman iku mangkaisen namanya saking kita melasakan mabahir karena anu dicarita cerita yang saya langsung kode jalan kelawan hanya takkan maring kamu yang dalam zaman iku saking sake para wali kalangan pira-pira jerok kita niku cerita